iso aduan marang sang Yasulami. Tresna mukinaya tombo susatro ning batinku bakal serno sanadyan nyawa oncak sakaraga tresna ora bisa dipisah goyang kembali asik iya Babe luar biasa asik tresnamu winaya tombo susatro ning batinku wong bagus anggap rasa atimu tresnaku tulus grane asik senadyan arungi batu segara rasaku ra bakal serno sanadyan nyawa oncak sakaraga tresna ora bisa dipisah yen wis tresno ora bisa dipisah. Terima kasih Mbak Terima kasih, Wali, Mbak. Nggih. Yo Mbak Sinta, Mbak Enggar, Mbak Beatrice. Nggih. Menang yuk, spot itu. Ya. Yuk untuk terakhir ya. Maka. Hey. Hey! Hey!
Nuwun sewu Mas Akbar. Nggih. Wau nggih wonten pesenan Kados pundi? saking buke wau ngersake selendang biru, selendang sutra kuning apa selendang Oh biru nggih. ngoten? Mengke dipapanaken Nggih. sing gara-gara sing Sak- liar Nggih. jagate. Niki wonten pamundutan malih. Oh nggih. Lah yang lagi trending. Napa, Pak? Tambal ban. Wah, nggih to. Ya ta, senenganku. Mas Heru jumeneng Mas Heru. Nah, iku. Jadi iki penari latare tiga ini. Gak apa? Atas-atas niku lah niku. Anu Pak Komet kalau Pak Terus, Dodok, terus. anu tim kreatif Terus. kenake sing dinten iki digawani apa? Anu sing oh ngoten. Mungkin apa ki wong telu bertiga iki digawani apa? Oke. Iya, Nggih, nggih, nggih. dianggap radio yo. Iya. Dianggap radionya. Gus Sing Dadi Dodi. bernuansa klasik. Ayo aku lasik no. Ah, Ayo Mas Tris. Iya nek jane tikar iki. Ya iki lho gelaran ngeten. Dan jenengan gelaran nggih. Jenengan sing nyanyi ta? Gelaran ani beton niku niki anu lha sing niki jangan derek kula teng pundi ngoten. Lah enggak gak gocek iki. Lah iki gocelan apa penake? Gocelan Wis dicarikan tim kreatif. Heeh. Kula gocelan apa? Headset. Ya, sepilik ya aku. Riku Indra. Oke, spesial warga Mbambe. Jogetnya Diorjo. dikontakkan jogetnya, geraknya. Pak Komet, Pak Dodok mungkin bisa dipandu. Dah, goreng anu joget kawak. Berarti manut samane Mas Dodo. Ayo. Aduh. Ayo, coba ya, tambal ban Mas Res, yuk. Coba, kayak ngapa? Imsak. Oke. Ayo le, Mas Dodo mana Mas Dodo? Asik. Oke. Kurang kawak. Kurang. Aku iki tungkal tambal ban Ya. uri. Alah, saiki wi. Sandalan-dalan golek duit pangan sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Wah enak. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa-krocongan. Isin jane. Mak jedor, Mak jedor, mak jedor. Dor. ono ban pecah. Pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Bareng-bareng semuanya. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dor. Pecah maneh. Tambal ban. Isuk rezekine tambah lumpuh. Beda iki. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Goyang deh. Asik. Ayo segera goyang bayar zakat yuk. Nanti bergoyang. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek duit pangan sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, Yo yo yo. uripe Ora enek.
kita kawak. Wayah apes wetengku krasa krocongan. Asa berapa? Bareng-bareng mak jedor Mak jedor, mak jedor. ana ben pecah. Ndi? Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dar. Pecah maneh. Iya, iya. Esok-esok rezekine mesti numpuk. Tambah numpuk. Tambah numpuk. Tambah numpuk. Tambah numpuk. Ya, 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 ya. Biasa. Ya. Nggih. Pak Komet Pak Dodok. Nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur ingkang daku Pak Komet donga napa, Pak Dodok donga napa dalam Nggih. rangka bersih dusun. Dambi menika monggo. Nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Nggih. Ingkang baken teng mriki kula namung saged derek dedonga. Ya. Mugi-mugi sabadane adicara menika sedaya warga masyarakat Mbambe menika Panggilan kami tujukan ngapunten nggih nyelo-nyelo. Nggih, nggih, nggih. Panggilan kami tujukan kepada saudara Bagas. Goleki Pak Le. Bagas. kitenan goleki apa ora? Sumpah wani apa lho? Bagas. Iya. Iki lho kalau Bagas. Le digoleki Pak Le. Nggih, padosi Pak. Lho dudu e. Dudu. Kowe iki yo ngawut. Nggih, ngapunten. Ingkang baken namung saged derek dedonga kagem sedaya warga. Iya. Masyarakat Bambi mriki mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya hayam ayem tentrem. Amin. Tenebeke saking sambikala cinaketke saking rezekinipun Allahumma. Amin. Amin. Mugi-mugi ingkang dereng gangsal jodoh tansah pikantuk jodoh. Amin. Ingkang merdamel diparingi lancar anggenipun merdamelipun. Amin. Amin. Pak Komet, Pak Komet. Saking kula mbok pilih wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur dumateng panjenengan sami nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Amin. Tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Cakep nggih. Anggap 6 ke Rembang mboten undangan. Insyaallah nak jenengan nampiri nggih. Pokoknya kula kantun sampean. Oke. Siap. Duk, piye sawise sesaji ingkang sinuwun nutuk nelakan lakone full action. Ya, akeh sing pengin ngawruhi lakon tutuke babaring lakon, ayo mak tak derek ya. Tukul sing dupa gumelon mangambar selaning krono sumerbak arum ganda